sutradara sing sebagai istri ya iki Pak yang ngomongi aku. Ya wis begitu lama jeneng kehidupan sehari-hari yo. Yo. Pak Sis sing muni Pak Perondi Pak iki sinten Pak Sis? Lah aku iki ndi mong? Akeh. Eh. Iki cocok aja suarane. Berarti Pak ya aku iki kae. Eh iya iya. Lah aku dene Pak Perondi pengarep nama terdumi mak ampe kok. Kae. Apa yang saya ungkapkan di tema itu sebuah kenyataan, bukan awak iki. Apa ya? Gawe-gawe ndak. Realita. Realita kehidupan sehari-hari, kisah nyata Mas, kehidupan sehari-hari awak dhewe minum apa ya kuwi saya ungkapkan. Wong lanang blara ora mulai-mulai ngoyot-ngoyot nawarang warung ora eling rumatan ora eling penggaweane. Lah kuwi suatu saat suatu waktu kita ungkap di TikTok sebuah kenyataan ora gawe aku mau rekayasa tak takok maklin aku. Malin, nek pas digawe video Pak Sis kok wajah ra ketok kenapa Malin? Isin. Isen Bapak. Lah, sing dikira wong-wonge jenengan ta paling sing rayatane Pak Sis iki. Ternyata mboten nggih. Tapi suarane sing penting jeneng wong, nek padu ngene. Iki mari kok dibalin. Icer apa? Jagung. Togal. Togal. Icer to sik ngundhup. Icer. Ngene apa? Terus. Ngene parus. Lah, ngene kuwi. Sopo? Mene Pak Dewan wis bar to, wis wis mundur. Bisa piye wong bar kok? Eh? Bisa piye wong bar ora? Lah jare mundur nang sik Dewan. Sopo? Sampean. Apa kudu Pak Dewan? Mene sik Pak Rus. Aku nang aku sewu telung dino. Eh? Telung dino Mas. Eh. Aku ngumpul dhuwit. Ngumpul entek nang mbek kok ana. Nah, nanti. Penting gak tau wae, penting gak bareng ge. Ayo wae. Ayo, cerna bareng wae, sampe lali mulai. Ora elingi ngomingone. Jenang warung ora elingi ngomingone. Lha iku. Ngomingone wis tinggal wae. Lah ora nang ana warung do bengi terus, Mas. Yo kuwi bagian ngomek iki produse didol gak ana duwike gitu. Paling duit. Duit itu kalau gendeng, jarne. Lalu gue tuh ketawa aja tiga i. Oh, duit itu kalau gendeng. Nah sampai saya ini power dia lagi grek terus so ganti saya gak eh. Ben makannya gendeng tuh pak Leo. Eh, makannya gendeng tuh pak Leo. Iya, ayo. Tapi duit jarne itu kalau gendeng terus aku gue ya borak. Gue tuh kalau gendeng terus duit. Pak, lo gak apa? Lo mangan ora beras larang. Ora sare sedep kok ora beras larang. Awake dhewe nang desa iki ya ana jagung, ya ana menyok. Eh, ora ana beras ya sego jagung, ora ana beras ya sego menyok. Awake dhewe wong tani ngikuti apa anane le. Cilik awake dhewe kae ya mangan apa, ora ana beras ya mangan sego jagung sego menyok kok. Wis tau beras larang kaya piye tetep mangan. Orang ora awake dhewe mati kaliren mati lesu orang ora. Tetep mangan. Ya. Ora ana beras, ana menyok, ora ana beras, ana jagung. Ya. Piye Malin? Jawab piye Malin? Masak sik. Jagung aja nang urunge dadi slep kok. Hei iki wong gun kuwi, den ngomek ngger. Pedes wae ngombor ngombor ngomek. Eh, aduh dite bagiane no kucing kerah kita bajer ngomel tau kucing kerah kok mbak tapi waktu kucingnya sobo saparan paran dari aku masa turu je dan kucing yang dulu yang turu lagi lah iya tak bendo waktu tak pakai nara wangi sitin apa tak bilang bayu aja nih lah gitu sing maca anak Pak Sis Pak kan nanti Pak gitu bisa lagi
Ya kuwi lho. Ternyata kehidupan sehari-hari Mas awake dhewe iki kita bicara tentang apa adanya. Orang merekayasa mau awake dhewe. Mau mangan sate didudono wae, nek ana pedang ora. Begitulah kehidupan sehari-hari wong tani, wong desa. Kemampuannya wak birik, wak dure, wak pindang. Yes, gitu kita makan sehari-hari. Yo. Mangan tapi teh iki nang ngendi gawe anjing, ana wedhus. Tapi masuk pesane nganggo komedi masuk malam, Pak. Nimbak sing sepaneng iki. Ya. Ya mau masuk gini jenengan gitu. Jujur tapi ane pesane itu, Pak. Ane pesan sing masuk disampaikan, Pak. Ya.